Ora enek wisan. Ya aja kayak goro-goro lho kowe. Ora, wis ra enek goro-goro wisan. Konconan karo kowe mah wedi aku arep nguyuhi wong no. Alah. Wegah aku. Wis ora enek apa-apa iki. Jangan boyo iki sapa? Ora enek aja mancing-mancing meneh, Mas. Aku wis kapok aku san. Aku mbok jak live engko malah akeh penonton ku iki. Iya, gak apa-apa. Ning ndi lagi Mas? Neng omah iki ning Tulungagung. Oh, cangkruan ya. Cangkruan karo kanca-kanca. Ngopi, karo sapa ae? Karo renek sing kenal sampean iki. Oh, wong gede-gede. Wong gede-gede ya? Wong geng. Ora enek geng blas iki. Jan wong anu iki. Karo sobat-sobatmu ya, kanca-kanca sahabat-sahabat ya. Karo sahabatmu. Ora enek sahabat iki. Iki kok biliat karo lek dalan bareng sampean. Iya, biliat karo Deni ngono. Oh, aku harus story lek dalan aku. Tak ora ngono. Masa ora. Wong tuwek mbok dileputne ya. Saiki jan rejo rokokmu pepek terus iki. Piye? Rokokmu pepek terus iki. Oh, ya lek dalan kuwi ketuane. Jan rokoke apa? Rokoke sejiwa. Oh. Aku ya dikirimi to ngono sak pres. WA Mas, anu njaluk WA-mu nekno. Ya engko tak kei. Yo. Aku mau kirimi. Tak kirimi engko. Oke, siap. Sak pres yo. Hah? Nggih. Sak pres. Stokmu oke ya? Yo gampang tak njaluk bose. Oke, siap. Lek sing njaluk Febri Pak yo mangga dikirimi. Siap. Ya anu Kang, matur suwun ya. Wis tak follow, wis tak follow sampean. Thank you. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan wedi-wedi tenan dek nih. Wedi tenan tak pancing gak wani. War nguyuhi wong kuwi. Gak wani munggah. Halo, salam kenal Kak Rena. Siapa ini namanya? Susah. Rena Huang. Iya. Salam kenal Kak. Salam kenal juga. Gak berani met aku. Kenapa? Takut. Aku lagi noob. Tutup mes lah yuk sebelum aku tidur. Jangan. Kenapa? Aku mau turun aja, maaf, sorry. Gak berani aku. Dia aku. Wajah iya ngono. YouTube kapan jiwa upload no lo. Ora subscribe iki. Bocah ra subscribe iki. Subscribe sik yo. Subscribe lo cah. Kowe ndak subscribe e. Curiga aku. Jane piye to wo? YouTube ndak subscribe e. Wingi sing dok tolo apa kancaku ceru iki cilik sampai tekan gede wi. Tok omahe tanggoku ngene lho. Dadi barabi dekne terus melok bojone. Ngono, STK ket lahir proto TK, SD, SMP ne beda, SMA ne bareng. Ngono. Bocah wi mbiyen ndelok film biru nemu sola wi. Loco wi, matane nur wi jenenge. paling gede dhewe sak sekolahan wi wae bongsor gede dhuwur ngono. Kanca-kancane nonton tukul jembute dekne tukul jembute pamer-pamer ning jam SD. Ah, aku tukul e. Itu kan rambutnya ngono gak duwe. Sunate paling pertama kuwi.
Ben sapa kacuke saurunge sunat dicelek-celekne jarine sunate ben ra lara. Ayo ngaku. Aku kelingan aku Nur yo. Asu yo. Tenan Nur iku jenenge. Nur Soleh. Bocah mau meneng, saiki malah ndugal. Mangklek aneh. Biar meneng kuwi bocah e. Repu mobil anyar di orang duwe mobil, cak mobil tak balik ning Mas Prabu. Di endorse teman-teman, di endorse. Mobilnya sudah dikembalikan. Sudah dikembalikan ke pemiliknya. Jadi aku ya wis ora nyekel mobil Belias iki. Mas Pep. Halo. Halo. Apa kabar? Lagi sedang tidak baik. Udah sembuh. Udah ini? Kok cepat sekali? Bukannya penyembuhannya 2 bulan, 3 bulan itu? Iya, nanti makin lama makin bagus gitu loh. Tapi di klinik aku emang recovery-nya cepat gitu. Tap-tap guys, tap-tap aja. Kalau cek Jakarta ngapusi aku wingi barengan nek kono roh kowe Pep. Ya Allah cah aku ngapusi dinggo apa toh ya Allah jancuk tak spill nih ya. Tap-tap guys. Ini kan aku Apa? tap-tap guys. Tap-tap Ora nek apa maksa ae kowe iki. Tap-tap guys. Bangkel. Tap screen, tap screen. Iki scene trail pertama. Tap screen. Baru naik tak Mas Pep? Iya baru naik aku baru dapat 16 menit. Tap guys. Halo Kak, halo. Diamin ae ya wis ora percaya. Tap teler dulu. Tap teler dulu. Omongan adalah doa ketua. Loh, aku gak ngapusi. Kamu gak keluar Keluar kemana? di perut atau di mana gitu? Gak pernah di luar soalnya. Iya. Emang enak di luar? Gak tahu, aku kalau keluar di dalam terus kok. Ini 8 guys. Maksudnya tetap di dalam rumah gitu, nggak pernah keluar. Beda keluar kamar aku. 8 teman-teman, 8 cah. 8 guys. Mawar 8. Ribu. Mawar guys. Asli bukan 8 Iku cah, beh ora cair kakan komen iki, gak enek cair-cairan apa iki. Cahyo Perdi. Cahyo tuh apa? Mawar guys. Katoing thank you. Mawar. Ribu teman-teman. Lama sekali aku. Lexi thank you. Nona penggoyang pincang. Siapa sih mincang? Nyanyi loh. Mincang itu kakinya nggak bisa jalan satu, janjik gitu loh. Mawar. Thank you. Mawar Nil. Anjir Mawar. Galeri petang dedet wah galeri ini perang dino gak menyala iki piye. Gak apa-apa yang penting eksis terus, saya tetap eksis. Rezeki bakal running terus. Yang penting eksis terus. Eksis. Kita nggak boleh kita nggak perlu triple kali ya ini. Masih dulu triple maju thank you Putri Adi Bambi anu kuning dia bupati ku ndengi. Bupati lurahku barang ning ndi ya iki? Share guys, share the live. Lurahku ning ndi lurahku? Kali 5 teman-teman, kali 5 dulu teman-teman, kali 5 dulu teman-teman. Kali 5 cah, nang ini loh. Wah jan saiki alame goib tenan. Absen guys, tolong. Mas Yus dua-dua. Febri karo apa? Di Bambi thank you lah ini lho belor ini aja anu cah peteng dedet alame titik-titik lho titik-titik padha butuhe iki soalnya iki aku ya rokoke barang iki ngono lho posisine iki Enggak paham.
Manapun goyang ling na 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 na. Cah iki ora Jawa nek. Makasih ya Pak Bambi. Mas Febri, kamu jadi ke Jakarta Besok. kalau nggak hujan. Mm-mm. Thank you, Sama bosku tapi kayaknya. bos. Showroom, dia punya showroom mobil. Kayaknya mau Tengkulak kayak gitu-gitu Jakarta. Ambil di PT-PT itu. Pacar, thank you. Guys, elo 6K. Kalau di Jakarta itu cewek-cewek itu suka mobil apa sih? Tergantung Tergantung gimana? mobil-mobilan. Apa suka dibonceng atau suka dikasih nih? Ya suka dibonceng, suka dikasih. Ya nggak tahu, aku bukan asli Jakarta soalnya. Iya, tumben absen kau iyo. Nanti rencana bosku mau buka cabang di sana. M4 ya apa? BMW. Oh BMW toh. Oh, iya BMW dah. BMW rata-rata sih kalau ani-ani zaman sekarang. Mercy. Iya, Mercy antara Mercy sama BMW dua itu. Mini Cooper. Kurang Mini Cooper. Civic Turbo. Nah, jarang juga. Apa nah ya? Alphard. Alphard itu buat om-om. Bilang Rolls Royce kayak apa mobil apa tuh apa? Rolls Royce. Ya itu gridnya. Wah. Guys. BMW M4 lah. Oh, yang aku tak omong nih bosku tak akan